Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Iki ketemu meneh aku karo Darmanto Vlog. Vloge cah desa sing ora ontro-ontro. Iki lur, iki posisine aku arepe ndeleh HP sik iki. Tak benakno ben ampre nek ku nyuting ben genah iki. Ya tak deleh tripod, tak deleh kene lur. Lah, iki ngono ceritane. Jemurane ning samping omah iki rodok gapuk lur. Lah iki arepe tak ganti. Lagi aku mbatek prank iki posisine rada angel ya. Kita delok kenceng apa ora ngono kuwi. Terus lah nek kenceng arek tak gawe, lah posisine iki kok tak ingat-ingati terus kok gak kenceng. Nah, aku cek mikir lur gitu san. Cek lingak-linguk golek prank iki. Tak jajal tak batekin lagi. Penasaran aku. Posisine iki apa jenenge kenceng apa ora. Lah ngono kuwi. Iki terus aku pindah nggon lur. Golek tak celingak-celinguki ning andinge sebelah iki. Iki posisine enek apa ora ngono. Terus iki aku duwe inisiatif njupuk ondo lur iki aku ning jero kandang. Posisi ondone nganu lur ning jero kandang. Lah kamera iki gak tak inger lur. Dadine aku dhewe langsung iki. Lah iki aku posisi wis gawa ondo lur. Heeh. Gawa ondo iki tak benakno ning wit kuwi jajal arep menek aku lur. Karo ndelok enek sing kenceng apa ora ngono. Iki karo njupuk gawa tlabung aku. Oh, tlabung lur iki posisine ngguri omah lur kandang. Omah kono. Ya iki menek aku tekan dhuwur. Tekan dhuwur iki yo lingak-linguk aku lur iki. Iki posisi lingak-linguk aku lur. Tak ingat-ingati. Iki posisine ning sebelah etan wi ketok enek ula lur iki. Enek ulane ning pring-pring kono kuwi lur. Terus aku ki mudhun aku posisine iki. Mudhun kondo kuwi wis gak tau penekan lur. Mangkane terus mudhun aku kuwi. Lah iki mudhun aku posisine. Lah iki aku ngalih ning sebelah etane lur. Nah, posisi etan ki yo tak delok pringe kuwi. Kaya tak tobangi sebelahe pek nyogrok aku. Kuwi lur. Lah, iki njupuk prank ning kono kuwi posisine. Nah, dalah tak sogrok terus tak geret wangel lur iki. Pol kaya ngele. Iki dhuwure nek ulane lur mau. Sogrok. Bolak-balik tak sogrok itu. Geret alah sampai tiba lur aku. Aku sampai tiba lur. Nah, iki tak geret ning sebelah lur. Nah, kene iki tak geret rene iki. Posisi pringe kuwi wisan. Kuwi enek wite nganu lur ya napa jenenge? Kanggo janganan kuwi lur. Nah, wit kanggo janganan kuwi. Nah, iki posisi tak kecriki lur, gawe tlabung mang. Tak sisiki. Nah, kuwi. Terus tak sisiki terus lur. Soale carange ranting-ranting akeh lur kuwi posisine. Ranting-rantinge akeh kuwi. Lah iki aku karo lungguh lur posisine. Heeh.
ditekoni bapakku, "Hondo ning ndi?" Bar kuwi tak omongi iki tak gawa hondone ngono lur. Tak sisiki posisi pring mang, tak resiki ben ampre gak terongat-terongat lur posisine. Ya iki pakku njupuk hondone iki posisine. Harga mendakno genteng lur ning kandang. Nah, iki aku posisine njupuk London lur. Kangge ngethoki pucuk-pucuke karo bongkot-bongkote kuwi apene. Lah iki tak kethoki pucuke karo bongkote ben ampreh rapi lur. Lah iki posisi sarepe mari lur. Posisine iki tak gawa ning ngarep apene iki. Posisine lur. Iki nyekeli kamera yo sodok ribet lur aku. Wis lur ya, dilanjut engko nek pas benakno neh ya lur iki dilanjut ke videone. Kita nganu soalnya posisine wangel lur iki arepe nganu ngetokno karo nggo kamerae kangelan aku. Lah iki posisine nggowo nganu lur. Wis ning ngarepan samping omah iki. Karek mendakno tok iki lur. Iki kamerane mung cek tak dilehne wadoh. Lah iki aku njupuk kamera lur posisine. Tak erekno ning nek ku mendakno pamehane samping omah iki lur. Nah iki. Oh, merenges lur. Ya tak dileh kene tak cedhakno sedokan lur. Lah iki posisine aku nyopoti sing kawak. Nah, kayak kawate tak copoti lur. Posisine tak copoti kawate kuwi. Kabeh ngono lah iki terus posisi aku nyeluk bojoku lur. Takon ngewangi ndakno. Nah, takon ngewangi goceki ngono. Lah iki udah iki. Wis tekan kene. Takon goceki engko. Iki ket wingi ngrowem ae lur. Posisine ora tak ganti-ganti nganune bojoku kuwi. Ya terus kemang lah gek tak ganti iki mau tak golekno iki. Posisine ngono kuwi lur. Tak golekne dawa pisan iki lah bojoku sisih kulon takon goceki ngene lur. Terus sing etan iki tak taleni sik. Ya wis ngono ae lur ya. Sing nonton yo bantu subscribe, like ya lur karo komen. Ya sing wis nonton matur suwun sanget mugi-mugi paringi sehat lancar rezekine lur ya. Nggih pun ngoten mawon nggih. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.